Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemiwan sepuh kita ngormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang kasar ingkang warnata para manusa ingkang wrenta kita supaya ngadahi dosa wajib kita bocah Islam iku kudu sing sregep anggone sinau awet kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga iki kewane opo sing arep teko warna arane kewan ana kebo sapi lan macan opro kanca waru ana rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji.
dadi topo Tadadanga swarga kang pitung warna Tadadanga swarga kang tumpang sanga ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndok suwari yo pecahe yen jatuh ratane ra mari-mari yen turut munggah swarga munggah kori ngelingono yen wis munggah ning badosa tanpa lawang tanpa batal tanpa jendela ora ono sapa-sapa kang dadi kanca sing suwita amal sira kang utama mendong-mendong majahit saro benangnya ikal jarumnya putus putung hati yen putung sapa sing ganti Kawaruwana pemuda Jawi nama Islami Kuningan yo mas yo diputung-putung sapa bisa amatrekake yen kelingan yo mas yo atine bingung sapa bisa nglalekake wetan kali yo mas yo kulone yo kali tengah-tengah ana uwote wetan kemati yo mas yo kulon kemati ditimbang padha abote dari mana yo mas yo datangnya lintang dari sawah turun-turun ke kali dari mana yo mas yo datangnya cinta dari mata turun ke hati ireng-ireng yo mas yo motore kajek wetan gunung akeh watune yo mas yo ketemu mandeg kelek ana ngendi-ngendi omahe kelingan
kelingan yo mas yo atine bingung sopo bisa anglale aki Jaya mas yo iku kutane kutha winangun akeh derane pengen mulya yo mas yo ayo nyambut gawe yen ngalamun ora ana gunane diputung-putung sapa bisa nganglalekake yen kelingan yo mas yo atine bingung sapa bisa amatrekake ali-ali yo mas yo